atur panglipur marang sedaya para warga masyarakat mliginipun pecinta budaya wayang kulit mekaten Bu Gesi. Nggih, pramila ngaten dalu menika kula sak rombongan sampun dipun percaya nglipur warga ageng wonten Pogong mriki. Pramila dumateng keluarga besar Bapak Haji Badri kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Pak, Bu. Awet dalu niki bojo kula sing ganteng dhewe, Mas Cahya Kuntadi sampun dipun percaya nglipur wonten ing mriki. Kula nderek ndedonga awit saking rejeki ingkang dipun paringaken Pak Badri dumateng kula sak kanca. Mugi-mugi keluarga besar Haji Badri tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Keselamatan donya prapteng akhirat. Amin. Dene adik ingkang dipun khitanaken inggih menika adik Bagus, elingku mung Bagus tok mau. Abimana. Abimana, wah luar biasa, nama yang luar biasa. Mugi-mugi dadosa generasi ingkang pinunjul, ingkang saged ngangkat derajat ngarumaken namanipun keluarga, budaya lan agama. Ngaten Pak Dalang. Nggih, amin ya rabbal alamin. Sampeyan wis kulina to mbiyen nderekke Mas Tantut Sutanto ning Laladan Klaten ngene mubeng kene wis kulina to. Sampun. Ayo. Kula cilikan kula nalika kula tasik SMA, SMKI, nalika kula tasik umbel-umbelen rambut kula kriting, kula boboke teng dalemipun Suwargi Ibu Tantinah wonten Kurung Ceper. Kula tasik kemutan nalika kula ajar nyinden caping gunung Kutut Manggung, kesi Ibu Tantinah Suwargi. Ajar caping gunung, Nduk. Engko yen iso apal cengkoke ibuke, tak tukokne gethuk Kurung Ceper kae. Lah, kula pramila kula tasik kemutan Pak Dalang. Ayo, kok tukokne akhire sampeyan entuk gethuk, bareng sampeyan duwe gethuk akhire gethukmu sing mangan aku, ra ngono to. Kuwi lak non kolesterol to gethuk kuwi enak tenan kok ya. Made in Kurung iki pancen luar biasa. Ayo, ngono kuwi. Iya. Mlenu, Nduk. Ayo. Iya, asline to Pak Dalang. Apa? Kula riyen niku kalih Bu Tantinah jujur wae ya. Apa? Aku asline arep dipek mantu lho. Heeh, apa? Ya entuk tantut kuwi. Kancaku, ning gandeng tantut kuwi kancaku sak kelas, sak perjuangan, tak anggap koyo Kang Masku dhewe, ya kekancan api, awake ra usah dadi jadi-jadian ya. Ayo. Alah ngono saiki wis biasa, kanca mangan kanca biasa ra masalah. Aja nakal, aja nakal. Mbok menawa pancen karo pangeran urung dijodhokake. Terus sampean akhire pancen ya wis wis ditetapkan ditulis sebagai kodrat 1 pasti 2 jodoh 3 wahyu sampean jodone seorang dalang Cahya Kuntadi. Ngono kuwi wis ditata karo Gusti Allah. Sampean kaya wayang karing nglakoni ngono bae. Leres Pak Dalang, bejo bejane kambil ijo. Piye? Tegane kambil ijo. Heeh, tegane kambil ijo. Bejane sing duwe bojo. Ayo. Sapa sing ra bejo kaya aku? Ngapa? Duwe bojo ganteng. Dalange ngene. Tur ijik enom. Dadi ya aku iki luwih tuwek timbang sampean. Kok ya sampean gelem iki lho. Ayo. Heran aku. Wong sing sinden enom-enom ayu-ayu putih-putih mulus-mulus kok milih aku sing umure sak dhuwurmu, prakleru. Lah ya aku mbiyen milih sampean pas mendem dadi ra kelingan apa. Lah, tenan. Mendem katresnan ngono lho. Aja kesusu nuding-nuding karo wong lanang. Wong wedok anggere nesu terus nuding karo cincing ngono wis marai. Lho, sampean yen pancen menolak karo aku tenan ora apa-apa. Neng kene Pak Bayan, Pak Mudin wis sugih-sugih aku gelem dipek Pak Bayan kene Pogong. Ora apa-apa. Ayo. Saestu. Nek aja gelem dipek karo Pak Mudin engko diadani malah cilaka kowe. Ayo. Nyatane lak ya wis nganti saiki wis omah-omah lak wis kaya ngene kahanane Bu Gesi matur nuwun karo Gusti Allah dhewe. Nggih, Pak Dalang. Mula rasah rena-rena anakmu ya do melu rene sing loro titipne ning Bae Blitar mergo kula omah-omah kali Bu Gesi 16 tahun anake pun 4. Ayo. Luar biasa. Ngene iki ora perlu mikir apa-apa, ora perlu kowe kuwatir, ora perlu kowe sumelang. Sing baku ngrungkepi budaya ngopeni karo anak. Lah ya ngono to. Iya, ketoke. Tek ora yakin iki maksudmu piye? Ora yakin. Lah ngopo? Ya kadang-kadang pancen duwe bojo dalang kuwi ning ati kuwi marai senam jantung, Pak. Jujur wae panjenengan presani, Pak, Bu.
Sinden kula mulai keng mriki lek jek kinyis-kinyis ayu-ayu. Mang presani niki lek ya Allah, iki lek imane ra kuat ngoten dalang niku iso minger kiblate, minger imane. Lagi iki dalang diminger-mingerne. Nyuwun sewu, pancen kenyataane kados semekaten ya. Muga-muga sampean karo aku setia tenan ya, Pak. Amin. Kados Bapak Haji Badri kalih ibu sekalian kan setia ngantos yuswa sak menika. Lah iya. Nyatane aku karo kowe ya ora tau piye-piye to Bu Kesi. Ala tanpa rupa, aku iki anake Ustad Bapak Sukron Suwanda kae ya Kiai Mubalek lho. Mantan lurah gitu. Tur aku lak ya ngerti kabeh wong semene ngerti sak rombongan aku iki piyai wong sing meneng, anteng, prasaja, ora tau neka-neka, sampean barang lak ya nekseni. Kapan aku njaraki wong wedok liya yen eneng sampeyan? Ra tau, Bu. Mergo saka setya bektiku karo pacangan iki kaya ngono kuwi. Alhamdulillah, Bapak Ibu disekseni nggih kalih sedaya warga masyarakat Pogung. Ngopo diseksekne barang iki? Mandek. Aku Ngopo? soalnya mulai ada tanda-tanda kekhawatiran. Penjenengan lek gadah channel YouTube Kuntadi Channel toh. Penjenengan saged memantau kedepannya bagaimana Dalang Cahya Kuntadi sampai krungu slenting Dalang Cahya Kuntadi kondang terus wayuh bojone loro tak seksekne warga Pogung tak ketok pendeke tenan. Nggih Bapak Ibu, mengke nek mboten setia jenengan teng griya kula njaten cedhak Bu Kesi Pak Cahya. Sampeyan lak ngethoki masamu sing rugi iki sampean dhewe malan. Lah kok musuhne apa Lah jajalane? aku goleki Pak Modin kene. Ah, wis ora iso. Nggih, Ora pangapunten. neko-neko ora. Wis dadi sumpahku Bu Kesi. Aku rabi ya sepisan ji. Gese sing tak tresnani bojo pancen tak tekati wit mbiyen ya terus siji. Ngono. Siji ning Jaten, siji ning Malang, siji ning Tegese sampean tak jak dolan ning Malang, ning Jakarta, ning ndi-ndi lak tak jak terus to. Aku ngerti. Apa? Aku ngerti wong bagus. Sik to, Pak. Apa? Ki mau sampean kondo setia. Pak, pantesan angger bintang tamune Elisa Orkarus Alaso. Wajahmu ketok membara. Ning omah nyalon. Oh, ternyata ya nek simbok bedheki to. Calon mobil. Hah? Calon mobil. Hah? Layak dengi. Aku ora bakal rabi meneh, ora bakal wayuh ning mung siji panjulukku, Bu. Rabekno karo sinden Elisa. Nyapul aku ngono gur guyon. Oh, Wadene sampean gelem ya alhamdulillah lho. Ya. Sesuk dirimu ketemu Elisa lho nang Madiun, hati-hati lho ya. Aku sesuk langsung cukur sik aku. Ayo. Aku arep cukur. Ayo. Capek gunung Pak Dalang. Capek gunung. Jenglengne sing seru, ben Oh, iya. semangat, ben mengko sawirane metu kaya Birgita sore mau, awan mau. Aku meri lho, Pak. Ngopo? Birgita campur sari anteng mriki sak uwen-uwen wau pikantuk sawiran ngeten. Sik to, lah sampean pengen nyindeni campur sari apa piye? Tak bebasne lho, arepe melu campur sari ngendi? Ayo. Melu engko tanggapan nang ndi aku tak tanggapan dhewe. Nek pamane aku ora iso mulih ya aja kok seneni ngono. Nakal. Iya. Nakal. Dasar dalang ya ngono kuwi. Ya, pangkur Ratak tapi. gagas. Saben bengi nyamang Pripun bapak-bapak, Bu Kesi swantene sae napa mawon? Sae to? Nggih bojoku kok dilawan. Ayo piyai cantik lahir batin, sinden kondang dosen. Arep golek sing kaya apa ayo. Iya. Lah kene ya ngerti. Lah yo ngerti no aku. Kene ya ngerti anggere nek Elisa ngopo jual jawe lirak-lirik. Masa nih aku Kowe balik rono terus. Aku ngene kaya nyunggi kompor lho. Nyunggi kompor aku. Kayak panci terus Indomie malah keringi masak. Pak Ibu, benjing panjenengan resani Kuntadi Channel Live. Benjing kan ngasto dalang wonten Madiun nggih nyuwun sewu. Enten bintang tamu Mbak Elisa Orkarus. Oh, memang presani benjing niku gerakane pripun. Tingkae pripun jenengan benjing saged mengamati. Aku sesuk arep ngangge wig kok sesuk ora.
Karo kok kacamata ireng kene. Mesti lek mbuh Agusi ngono Dek. Aku ya iso masak. Aku lek gelem males asine ya iso. Rasa wales-walesan ngono iki. Piyayi lembah manah ngono sing apik, sing bergas ngono. Iki bapak ibumu ngene mung golek dhuwit le, Nduk. Aja kok gagas ngono. Engko teko omah anakku loro kuwi nyapet to Pak tukarane nyapot to Pak ngono. Ngene iki mung golek panganan sak emplokan. Ayo. Yen mamajen mung karo janur kuning janur Suarane apik, lek pas prei ya sregep masak. Wah, jan luar biasa. Pokoke pengapesane wong wedoke padha karo aksara Jawa ki lho, Nduk. Aksara Jawa lek dipangku mati. Piyai Putri ya ngono. Mbiyen aku manten anyar karo Bu Kesi, ndelalah aku adzan subuh lho bojoku neng ndi ren. Ya Allah, tak goleki bae umbah-umbah. Ya, Bu Kesi ora man tanganmu kok ya umbah-umbah, nyoto ayumu lahir tekan batin. Bu Kesi tak lem ngono kuwi langsung isah-isah kok, Nduk. Saya sregep. Ya Bu Kesi kok ya isah-isah barang mbok dibebasrahke karo pembantu-pembantu kuwi sampean gan piyayi, apa-apa dilakoni dhewe sregepe kaya ngono. Tak lem ngono kuwi dhewe langsung setlika. Ha iya, Mongko wis nenggen lemari lempitan apike jopuki setlika neh. Ha iya, Oh Bu Kesi lek nganti kobong kena setlika piye to Bu? Eman-eman nyoto ayumu lahir tekan batin. Tak tresnani kowe nganti sak kukuting jaman. Dhewe tak lem ngono langsung mesem ning jaba langsung usung-usung batako. Sinden usung-usung batako. Heeh, terus diantemne aku bar kuwi ora. Tangkis ora. Ya, makasih. Ayo no. Palarke iki kita wis ketularan tutik iki. Aku lek gelem nekat ngedan sithik ngono wis tenan. Aku asine goyang ngene ya iso lho, Beb. Lah ya goyang sing delok ora mentolo ngerti ta. Iya, pancen aku wis tuwek, aku pancen kasepuhan. Dadi aku tak lembut wae sebenarnya gitu. Iki lho awake dhewe ngaturke panuwun Bu Kesi menika dipun rawuhi pepunden kula. Seniman dalang Bapak Kitri Harni Suganda. Ha menika kepareng rawuh. Menika dalemipun mboten tebih saking mriki. Bapak Kitri Harni menika dalang polisi. Ha iya. Sok nonton ning YouTube karo ning radio. Sugeng rawuh Bapak nderek tepang Gladiwanuh ngaturaken salam hormat. Ya, Ya Bu Kesi, sayang.
Parikan dhisik ya Mbak Lia Sundari. Nah, sing kagungan kersa iki Pak Haji Badri Susanto. Syukur iso karo ndongake. Ayo. Tuku jagung. Tuku jagung Ning pasar legi. pasar legi. Warga Pogong mugi kathah rejeki. Allahumma amin. Semoga iso numusi. Ayo, matur nuwun Mbak Lia. Selanjutnya, ayo. Ayo Tri Astuti, ayo. Yayo yayo, ayo. Bata. Bata. Foto samplukne kowe. Belum Pak Yoyok, belum malam. Oh iya, Mas Dal. Bata. Terus Mas Dar. Belum pas Mas Dar. Ya, diduduk lagi Mas Dar. Habata. Tinggo bandem buanci. Ini kaya banci kowe kuwi ya malah ora. Pak Badri Asusanta. Semoga panjang yuswa dan muga-mugi. Rene ora antil kowe ora ngono. Apa aneh bosok muga-mugi lho ora. Saya grogi Pak Cahaya sama Mas Dan. Sebentar. Alon-alon. Diulang lagi Mas Dan. Senengamu diulang terus ya. Habata. Tinggo balang buanci. Pak Badri Susanta. Mugi-mugi panjang yuswa dan semoga banyak tambah rezeki. Allahumma amin. Allahumma. Amin. Lek dongamu ki apik, ning lambemu sing ora apik ora ya. Tak dongakne dhewe. Apa nek panjang yuswa? Ayo. Yes ben sauni-uni penting urip. Ayo. Matur suwun Pak Yaya. Sami-sami. Ya. Terus nglerek, ya. Mbak Birgita mau campur sarine kene to? Wau dalu Pak Dalang. Wau dalu, lah. Gayeng wau dalu. Nggih gayeng sawerane kuwatah. Mengki lek mboten nyawer kebangetan Pak Dalang. Lho, kowe iki tak takoni malah kebangetan piye ngono ora. Empan papan ngono lha sing jeneng nggen wayangan iki beda karo kesenian liyane. Nang kene diparingi alhamdulillah. Ewa dene ora ya masalah ngono dadi padha ae ora. Ayo ya yo. Keselalakan ari. Apa? Keselalakan eri Pak Dalang. Wah, yak-yakan lek mau mangan ora. Terus kumur. Terus kumur. Bapak Badri mugi panjang umur. Allahumma amin. Ya, Winang, coba kaya apa? Sing kok bengi arepe pamit, arep ujian hidup. Ayo, Winang. Makan bakwan. Wah, bocah iki panganan ae ora. Ayo ben mung yo hiburan kok ya. Makan bakwan terus Di Kartasura. waduh, Kartasura ayo. Mas Boni, Mbak Nining, Bagus Abimana, Al-Gibran. Semoga menjadi keluarga bahagia. Allahumma amin. Ayo, dicocokne wong parikane ya dawa kok ya. Apik ya ngono kuwi. Yo, Tang Lintang. Ayo. Iki wajah baru iki. Iki putrane penyanyi hebat Sangga Buana, Mbak Putri karo Mas Tlonteng iki. Ayo ngendok iki san. Ayo, ya Tang. Gethuk lindri Gethuk lindri, dicampur gula. campur gula, terus Pak Haji Badri
Mugi panjang yuswa. Allahumma amin. Yo, Umi Hafifah. Ayo ayo. Nano nano nano. Nano nano nunu nonong. Ayo. Ayo. Ampun nakal to, Pak. Gethuk mau lho, gethuk ceper mau lho. Tak mlenuk ngono, ayo. Margi. Apa kuwi? Margi. Margi. Margi apa? Margi niku jalan, Pak. Wah iya, pinter. Margi. Margi. Dinggo mlaku-mlaku. Nggih liwat montor ya kena mi. Mugi-mugi Pak Badri sak keluargi. Mugi-mugi pinaringan mugi-mugi. Salah Pak, salah. Margi. Kowe iki piye? Salah. Perkara margi ra ngangge Google Map akhirnya kleru terus kowe ra. Margi, gantos nggih, Pak? Oh iya. Margi. Margi siwi. Dinggo mlayu-mlayu. Terus Mugi-mugi Pak Badri sak keluargi. Pinaringan rahayu. ya Allahumma Amin. Matur nuwun Mbak Sinden margi. Ayo. Ya. Yo lanjut Bu Kesi. Panas udan. Ayo kaya sampean biyen. Ayo. Aling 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 aling. Aling. Ayo. Ceping gunung. Yuk. Oh. Ngapa iki mau? Ora apa-apa, aku gandul lah kunjoget. Oh iya. Ora apa-apa kaya. Nana. Nadyan wadan sarata Suara suling Lintang jumenengan nduk kancanono mbokmu. Masuk.
Syukur. Sluku bathok bathoke ela-ela. Monggo Mbak Limbuk. Centit lolobak wong mati ora obak yen obak ngenteni putra yen urip oleh duwe sluku bathok. Wah, kelakon iki limbuke kembar loro. Ha iya. Sing siji kulit, sing siji urip. Sugeng dalu Mbak Limbuk. Nggih, sugeng dalu Mak Cange. Nggih, sehat nggih? Sehat selalu. Ah, nggih. Jenengan ingkang apal wilayah mriki. Kejawi pepunden kula Bapak Kitri Harni Suganda wonten malih mboten para pepunden dalang ingkang lenggah wonten laladan mriki. Nggih, ketoke mboten ketingal niku. Oh nggih. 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 Oh nggih niku Pak Tri. Ah nggih. Derek mangayu bagya hajat tasakuranipun Bapak Haji Badri Susanto nggih, Mbak. Nggih. Mugi tansah pinaringan kabagyan, kawilujengan, sengkala-sengkala tansah sumingkire. Nggih. Sing adoh, Amin. seger warase, sehat panjang umur, kathah rezekinipun Pak Badri sak keluarga. Amin ya rabbal alamin. Adate piyai kakung menika menawi dados bintang tamu ni dandanane nyerap petruk, gareng utawi bagong kok jenengan malah limbuk. Nggih niki radi spesial. Kula tak salam riyen nggih. Oh, monggo monggo monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nggih, nderek tepang Bu, Pak. Kula Limbuk Wargini saking tlatah Samben Gunting Wonosari, Kabupaten Klaten. Kula limbuke Klaten alias Kamilia Malik. Malik teng pundi? Malik ndase. Nggih. Nggih niki jan ora umum panjenenganipun Bapak Badri pinten-pinten dinten niki pun ngentenke Dek wau dalu sampun campur sari. Nggih. Terus dek wau wonten reyok, wonten hadroh. Nah, nggih. Tamune luar biasa. Leres. Padahal gur tetakan lho. Nggih. Wong piyayi menika kantun tandur-tanduranipun kok, Mas. Lah nggih. Estu kados Pak Badri menika gandeng piyayinipun supel, grapyak semanak, kalih tangga sae, kalih dulur sae. Mila mboten aneh mboten moka bareng kagungan kersa ingkang kepareng nyengkuyung semanten kathahipun menika. Nggih. Niki wonten pepundhen kula Mas Ki Tri Suganda. Nggih, nggih. Pami diaturi minggahna pripun niki. Monggo nderek panjenengan. Niki ndek ben nggih pepundhen kula ndek ben nggih tumut Pak Tri Ganda niku dangu sanget. Lah sakmenika kok mboten tumut? Kirangan niku dereng ngertos yen kula saiki dadi ngenten niki sik. Kala ben tasih ngetipung kula. Wah, tipung dangdut nih kok. Tipung dangdut. Oh, layak tangane metekel-metekel ora. Nggih niki kathah wulune niki. Nggih. Monggo menawi badhe ngaturi pepundhen Monggo. kula Bapak Triharni. Nggih. Kang Mas Tri kalih Mbak Dani nggih mun saged mboten napa-napa monggo. Nggih. Monggo Bapak Tri. Kangen kula. Monggo pinarak mriki Bapak Triharni. Niki dalang kondang, dalang keamanan niki, Yan. Pujiku muga langgeng puji ngaturaken salam hormat kagem pepundhen kula Bapak Ki Dalang Triharni Suganda. Nderek kula nuwun wonten mriki Bapak. Nggih. Mas Cahya Kuntadi matur nuwun. Mangke saged pinarak gubuk kula Nampung Kidul kali niki. Oh nggih. Estu nggih. Nggih. Nggih, mangke menawi rampung kula tak sowan. Nggih, Menawi saged. dereng istirahat lho panjenengan. Nggih. Saged pamon nangger mangke subuh pun adan mangke. Wah nggih, sendika dawuh, matur nuwun. Monggo menawi badhe paring dawuh menapa utawi pripun. Namung derek bingam mawon hajatipun Pak Haji Badri dalu menika saged lemapah kanthi sae. Kathah masyarakat mriki ini penggemar wayang luar biasa, Mas. Oh nggih. Dados nek panjenengan rawuh mriki wah dalang Jawa Timur ki kaya ngopo? Ternyata hebat panjenengan. Matur nuwun. Alhamdulillah nggih. Nggih. Pomo rambayan akeh wong nanggap nih. Lah nek ora mbayar kula malah diparingi titel dalang sida ludes lho Pak mangke nggih. Wong sementen terus ra mbayar. Ha nggih, apa meneh paringi tindih kali Mbak Kesi saya Nggih. kuncara sama panjenengan. Nggih, pancen Bu Kesi niku sering kula tindhi Pak dados. Dadi ora diwalik ini Mbak Kesi gitu. Nggih Bapak sembah nuwun. Nderek Srawung Gladiwano wonten mriki. Kathah menika kanca-kanca kula saking Klaten niki Mas Sujar niki ugi saking Trah. Oh nggih, nggih. Katon niku. Alhamdulillah. Nggih. Zaman corona nika Mas Tanduk rawuh teng gubo kula pripun Pak Tri. Kula sih kaposek mbayat niku
nyuwun tulung supaya saged mayang niku pripun Mas Tantut rawuh teken kula. Alhamdulillah niki sampun bebas mayang. Jaman biyen kula gaweane nggih bubarke wayang. Jenengan niku? Nggih. Kok nggih tega jenengan nggih. Lah ora mayang udu aku kok. Nggih. Lah nggih. Dadi lek sing mayang dudu Pak Tri bubarke. Layahku nek mayangku ora apa-apa aja, Bang. Aman nggih. Jan golek menange dhewe. Niki klimbuk niki demben ketipung kula. Jaman tahun pinten ngoten. Sayangane. Nggih, bareng wis icul kok dadine kaya ngene ngoten. Tepah Dadi ora saya cetha ora bubrah. genah. Lah wong ayune kaya ngene iki lho wong jeneng. Wong disawang, ayo mboten, Pak. Ayo mboten. Ngomong rayu katarak berarti jenengan. Ayo. Sing arane ayu sing katarak malah ora nggih. Malahan. Nggih. Nggih, kula namung derek mangkabya gebya mangayu bagya mawon panjenengan mugi mangke peta sampun rampung sae kula tak nonton saking wingking mawon mangke sak cekapipun. Nggih. Mboten kepareng nyekar. Nyekar limbuk niku lho nggih. Oh. Apa wis cek urip kok disekar ati. Mengkaro Mbak Dani aku ayu aku. Lah iya. Nggih, nek ngeten nggih dandang kula mawon pepeling nggih. Nggih. Menika Pak Haji Edi Sasongko anggota DPRD nggih rawuh. Inggih, matur Dalu sembah. kula mayang ing kalih Pak Edi ulang tahun Bung Karno bulan Bung Karno wonten wonten telatah tujuh. Wah, nggih. Alhamdulillah, nggih. Sok ngajak. Nggih. Sok tajak. Rajine dhewe. Nggih, dandang kula. Monggo, Bapak. Urip pisan nang donya tan lami. Angger piyai Klaten kok mesti suarane do apik-apik ya, Nduk. Ayo, gumun aku ora. Padha ngati-ati ya. Sesae Mas Cahyo. Wah, mboten. Kula mergo didukung sound system niku nggih. Sound system kula lak mereke lak niku JBT ngono. Langsungan ae ora. JBL, Pak, nggih. Ing mengkone bakal tinimbalan sowan marang pangerane. Kula nek ngaji modal kalih wong dandang kula niki. Nggih ta. Nggih. Nggih nggih sae kok Pak menika nggih. Namung kangge pawitan. Nggih. Ya tanggal 6 kula cerak mriku ngaji teng Sambung Macan Cedhak Ngawi. Oh, Sragen menika, Sragen perbatasan kali Ngawi. Nggih. Nggih. Sampene nggih Ustad. Nggih. Sampeyan tanggal 6 nanti Mbak Limbuk. Kula ten Panci. Panci apa? Panci kok kula. Oh. Nggih. Aratolan pandanipun tatan bisa kinawa mati. Jan gembleger tenan. Kajawi amal sarta imanipun. Apa tukang son kuwi lek enek piyai nembang nyumbang ngono terus digedhek-gedhekke ngono terus lek aku malah dicilikke apa ya. Mas aku lek nang WC kae banter lho suaraku. Malah nang WC. Ayo. Mati tatan bile jalma lanang wadon gedhe cilik hang lakoni Nonano. Wah, gedhe no. Ayo. ya gedhe malah kalah gedhe niki. Nggih mboten mesti. Ayo. Kadang-kadang Kadang-kadang iso gedhe ning empuk, Pak. Tadi. seneng Pak Kaisi Bang. Ah, nggih. Mengangger ketindian kok emang. Gedhe dhewe. Ayo. Wangsul jaman kelang gengan. Nyuwun tepuk tangan para kadang kagem Pak Triharni luar biasa.
menika silaturahim raket supeketipun seniman dalang antawisipun kula saking Karanganyar kalian saking Klaten nggih Pak nggih. Nggih, mangke saged dipun sambung silaturahmi malih. Nggih. Panggih, mangke sawanci-wanci. Nggih, jenengan iki tansah ginanjar widodo wilujeng dereng sambikala. Amin. Nggih, nggih. Pun kados dalang Klaten apa dereng Pak niku? Sampun. Ah iya. Dados. Apa kok dados ora? Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ngaten mawon. Sehat selalu. Pun lajengaken matur nuwun Pak Gesi. Nggih, matur nuwun, sembah nuwun. Yo, raketang sak ramban pepiling. Ya, nggih gandengke karo bawane. Ya, dados. Bir kita, yuk Duk. Minong, yuk. Hey. Matur nuwun. Luar biasa tenane. Nggih. Madangkara. Nggih. Menika ugi wonten nawala lumantar WA ingkang wiwit sonten mau sampun kula tampi, Mas Mbak Limbuk. Oh nggih. Minta lagu Slendang Sutra, pelok barang. Nyuwun swantenipun, oh nggih. Pak Wino. Aja udur ngono lho. Lenggah to, Pak? Lenggah to? Sik to ning ngono sik to, lagi maca layang ora. Geser aku wae. Nyuwun swantenipun Bu Kesi. Nggih. Oh, lek ngono linggo. Oke. Ya, linggo sik. Ora kalungguh karo aku wae. Saking Mas Dedi Galeri napa niki? Seserahan ing Dan Mahar Klaten Kidul Jembatan Gumbang RW 2 Cawas Klaten matur sembah nuwun. Wah nggih. Sik. Iki coba anak wedok genti, ayo. Umisik. Ah, iki. Niki ngenten menika. Nggih. Saking WMC. Nggih. Wayang Klaten menika. Nggih, Wayang Mania Community WMC niku. Minta lagu Mbak Limbuk. Napa niki? Oh, ninggal katresnan. Wah, nggih. Oh, nggih, mengke klaturke. Nggih. Dibawani ya Mas ya. Oke, siap no. Nggih. Ya nduk umisik ya. Coba Ayo, kaya Umi. apa? Men ora gawe gelo tak barengke karo mbokmu wis. Ya. Mbah Nata iki Nata nyutradara iki. Ya karo tante ya. Karo tante bosok ya. Karo tante Camelia Malik.
Yo berdua Bu Kesi, iki sing dikersakne sampean. Ning ben iso rata. Ayo, sinden-sinden sing ngaturke. Ayo Mbak Yu. Kesi. Ora apa-apa. Sing paling angel ngatur lagu ini paling angel. Ayo. Yo dibawani pelok barang. Tunggal bokos tunggal sing penting diaturke. Nggih. Monggo. Nah, katur dumateng Roko Mas Dedi, monggo sugeng laras Mas. Nggih. Ya, Umi sik, ya sing cilik. Rina wengi tansah eling Nimas ingkang slendang sutra tansah dadi impen Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Cahya Kuntadi hadir nyimak saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai nderek Wungon. Mugi Mas Cahya serombongan bagas waras dayanipun terus laris. Amin. Ya. Yuk, oper mboke. yen wengi kumudu rino yen rino saya Nderek monitor Mas Cahya Kuntadi dan kru Madangkara. Salam sukses dan sehat selalu saking Kuncoro Utomo Sanggar Utomo Laras Tlogosari Semarang. Weye. Ya, Nduk Umi. Sumanding ana Bu Kesi. Ano. aduh Nimas selendang sutra Wilujeng dalu Mas Cahya nderek wungon nyimak saking kanca-kanca Madangkara. Menika kula ningali saking griya Pilang Kenceng Madiun tertanda Pak Marsono. Oh iya. Yo selendang sutra diaturake. Umi dhisik ya, Nduk. Sunari wulan purnama
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Derek nyimak saking Kuala Lumpur. Mugi Pak Kun tadi sak rombongan tambah laris. Amin. Matur nuwun. Yuk. Nggih, matur sembah nuwun.